Nyuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Al-ayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-hadis au kama qol wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, nyuwun sewu dumateng para bini sepuh saha para sesepuh. Utaminipun para alim, para bapak kiai, para bapak ulama ingkang sangat kawula mulyakaken. Wabil khusus ingkang dipun sepuhaken dhateng mriki panjenenganipun yang terhormat Bapak Haji Ahmad Suparno SPD, Pak Kadis, ingkang sampun maringi palilah lan ngidini acara mriko. Senaosa niki situasine rada kurang nyaman, tapi insya Allah muga-muga dadi barokah aman nyaman kabeh. Allahumma amin. Kepala TPA TPQ Al-Hikmah Gerbong Dembangan Tanjung Anom Nganjuk, panjenenganipun yang terhormat Bapak Fuad yang sangat kami hormati, Bapak Ibu Ustadz Ustadzah ingkang kawula nderek berdoa muga-muga amal panjenengan ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan minterne putra putrine wali murid, muga-muga putra putrine panjenengan ganti dipinterne ditata kali Gusti Allah. Allahumma amin. Wali murid wali santri ingkang rawuh, muga-muga panjenengan kersa nyeleh putra putri tenggone TPA TPQ Madin Al-Hikmah mriki. Muga-muga niku dadi celengan panjenengan besok dadi anak sing soleh solihah. Allahumma amin. Yun sewu, ibu-ibu bapak-bapak, kelak kemudian kepengin duwe anak sing soleh nopo salah kira-kira? Salah nopo soleh? Nek kepengin duwe anak salah wis gak usah dicemplungne TPQ TPA, gak usah di sekolahne Madin, gak usah ya. Tapi nek kepengin duwe anak sing soleh solihah, monggo nderek dawuhe Pak Lurah. Pandemi Covid disbian berlalu, TPQ TPA Madin monggo juga berlalu berdampingan. Insya Allah anak-anak TPA TPQ Madin niku nyuwun sewu, nek cara nggen kula mrika sak lintune niki mematuhi protokol kesehatan, insya Allah anak-anak nggen kula bendina takjak ndonga. Ini kelebihan kita. Dungane napa? Dungane kula panjenengan sami ben diparingi selamat saking COVID-19. Halo. Ben diparingi selamat saka COVID-19 niki sak lintune awake dhewe mematuhi protokol kesehatan. Niki ngonekne donga sing hurufe ya 19. Kepengin selamat saking COVID-19 nggih? Kula ya kepengin selamat.
Kuwabeh ya pengen selamat. Niki sak lintune mematuhi protokol kesehatan, ayo ngonekne donga sing hurufe kabeh 19. Saged sumerep donga sing hurufe 19 niku donga napa? Napa? Dereng ngertos. Asline donga sing hurufe 19 ki janjane bolak-balik dionekne awake dhewe. Cah TPA meh bendina ngonekne. Awake dhewe meh bendina ngonekne tapi gak krasa. Napa donga sing hurufe kabeh 19? Nggih menika donga Bismillahirrahmanirrahim. Niku hurufe kabeh 19. Nek boten percados jenengan hitung. Nek gak gelem ngitung teka Mbah Google. Enak ta sakniki nggih. Heeh. Nyuwun pirsa Mbah Google. Pika hurufe kabeh lak 19. Nek mboten percaya malih jenengan cek Al-Qur'an sakmono gedene sing diulangne tenggene TPA, tenggene TP Madin. Nyuwun sewu. Surate kabeh 114 surat. Hampir semua surat kabeh surat tenggene Al-Qur'an niku mesti diawiti Bismillahirrahmanirrahim kecuali surat Taubat. Surat Taubat niki nek pengen deres pengen maca gak usah nganggo Bismillahirrahmanirrahim tapi nganggo A'udzubillahi minan nari wa min syarril kuffari wa min ghadabil jabbar. Al-izzatu lillahi wali rasulihi walil mu'minin. Leres Pak Nur nggih? Berarti nek ngono jumlahe bismillah sing tenggone Al-Qur'an ditulis teng Al-Qur'an lak gak padha karo jumlahe surat. Padha. Bismillahirrahmanirrahim sing ditulis tenggone Al-Qur'an ditulis niku jumlahe ya 114. Kok saged jari sing sitok genek bismillah. Senajan setunggal genek bismillah niku tenggone surat tengah-tengah surat, tengah-tengah ayat niku enek sing enek bismillah. Teng kisah Nabi Sulaiman. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Berarti jumlah bismillahirrahmanirrahim sing ditulis tenggene Al-Qur'an padha karo jumlah surat tenggene Al-Qur'an 114. Dalu niki acara wisuda, acara resepsi ke-20 dalu niki sing diwontenaken kalih TPA Madin Al-Hikmah niki pas nek diangen-angen bulan pinten niki? Bulan 6. Leres nggih? Jenengan ijir nek gak ngandel. 114 niku nek dibagi 6 oleh pira kira-kira? 114 niku nek dibagi 6 niku insyaallah mendapat 19. Tapi aja diramal. Sing gegirne acara wisuda niki ya COVID-19. Awake dhewe kudu percaya tapi yo hati-hati yo ndonga nganggo donga sing hurufe kabeh 19.
Mulane monggo kula mengke ngajine gak usah suwi-suwi niki pun dawuh Pak Lurah kula pun dibisiki aja suwi Gus mboten. Mangke nek rada kesuwen kula diparing kode Bapak Ibu nggih wayahe. Ngoten nggih? Heeh. Ibu-ibu yo nate mireng kode ngoten niku. Heeh. Biasane sing ngode sinten biasane? Bapake, wayahe ngoten nggih. Heeh. Mangke paring kode nggih. Heeh. Dalu niki ayo ngonekne donga bismillah. Muga-muga Covid-19 niki bendang uro, bendang mari. Berdampingan karo awake dhewe ben diparingi slamet awake dhewe. Ngoten nggih? Mangke nembe sekedhik ngaos. Ayo bismillah bareng-bareng kali kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Saged? Ayo bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Munggah sithik. Bismillah ya Allah ya Rahman. Bismillah ya Allah ya Rahim. Bismillah ya dzal jalali wal ikram. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh niki donga niki sering diunekne bismillah. Muga-muga diparingi slamet kabeh. Allahumma amin. Sakniki ngaos sekedhik gegayutan sangkutan kalian acara resepsi wisuda ke-20 anak-anak siswa-siswi santri-santri TPA Madin Al Hikmah. Ngaten nggih? Anak-anak siswa-siswi santri-santri TPA Madin Al Hikmah. Besok ben dadi bocah sing soleh solihah. Niki kuncine syarate niki awake dhewe kudu gelem nglakoni 3 perkara. Pinten? 3 perkara. Napa 3 perkara niki? 3 perkara niki asline wis diatur nih karo Gus Dur. Nganggone siirane Gus Dur. Siji wong tuwane gurune niki kudu tansah cedhek nyang Gusti Allah. Bahasane Gus Dur kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan wengi. Ayo dikontrol awake dhewe. Awake dhewe iki kira-kira bendina rina wengi rangkulan kali Gusti Allah apa rangkulan karo iki kira-kira.
Bapak Ibu nyuwun sewu, awake dhewe rangkulan karo Gusti Allah apa rangkulan karo niki ya. Jenengan badhe sare sing dieling-eling Gusti Allah apa iki? Badhe kisah sing dieling-eling HP apa Gusti Allah? Badhe medal sing digoleki pundi? Nyuwun sewu. Lah nyuwun sewu, sarana HP niki monggo ya tetep kita gunakan. HP iki karek manut sing duwe kok asli. Padha karo pedang, padha karo pistol. Pistol niku nek sing duwe wong apik, insyaallah semuanya niki rumangsa aman. Tapi nek sing duwe wong gak apik nyuwun sewu terus dienggo nyegat nyang kulon kono, kira-kira aman napa mboten kira-kira? Pedang nggih ngoten. Mila saking menika karek sing duwe. Kula panjenengan sami ayo berusaha rangkulan karo Gusti Allah, terutama kados sing diaturne Pak Kepala wau salate. Sing nomor kali syarate anake awake dhewe putra putrine awake dhewe ben dadi bocah sing saleh salihah niki wong tuane utawa gurune kudu gelem tirakat. Bahasane Gus Dur ditirakati diriyadhi. Lah niki barang sing ditirakati karo gak niku dadine gak padha. Barang sing diriyadhoi karo gak dadine gak padha. Contoh enten besi sak lonjor ditugel dadi loro. Sing sitoke digawa nyanggone pandi, sing sitoke digawa nyanggone tukang gawe keris jenenge empu. Empu niku nek gawe keris ditirakati, diriyadhoi, dipasani. Tapi nek pandi niku biasane gak patek ditirakati, yo gak patek diriyadhoi. Bahan dasare padha-padha wesine niki mangke nek wis dadi regane yo gak padha, jenenge yo gak padha, sing nggawa yo gak padha, panggonane yo gak padha. Nek landhepe insyaallah padha. Nek sing ditirakati jenenge wesi aji alias keris. Piyantun sing nggawa keris masyaallah mulya cara daerah nggen kula mriku. Nyengkelit keris masyaallah disero kali sing ngetutne akeh gung teko ya dinteni jenenge napa? Manten. Piyantun mriki nek enek manten dinteni ngoten niku teko dok nyengkelit keris po arit kira-kira? Arit? Alhamdulillah. Berarti manten kene iki ya enek sing nyengkelit arit tibae. Anake kula panjenengan sami kelak hari kemudian mangke pengen dadi kaya keris apa kaya arit monggo. Nek pengen kaya keris tirakatono. Riyadono. Pasanono. Gak iso poso titipno nyang TPA, titipno teng Madin sing gurune insyaallah saedi akeh niki ahli tirakat kabeh. Allahumma amin. Iki mangke nek wis dadi gak padha. Ngen kula nyuwun sewu. Enek wong duwe keris karo arit, nek nyeleh iki lho gak padha. Nek keris, tiyang mriki ada gadah keris, nyeleh teng pundi ngoten iki? Lemari. Buntele napa? Mori. Lah nek piyantun gadah arit, nyeleh teng pundi? Lemari. Alhamdulillah. Kok ya lucu wong gerbong. Arit dideleh lemari, buntele napa? Ya Allah ya Rabbi. Urung regane niki regane urung. Nyuwun sewu. Pasare mriki pundi pasare?
Karangsemi. Nek tumbas arit teng mriku pinten kira-kira regane? 50. Pun landhep nggih. Heeh. Lah nek keris regine pira kira-kira? 50 juta. 50 juta tukokne arit oleh pinten kira-kira? Bayu sak truk. Sak truk. Mila saking menika monggo anake ditirakati diria Lui. Besok ben dadi kaya ibarat keris. Mergo menungso ki gak kaya hewan. Nek hewan nyuwun sewu sing penting gawedhi lowemu. Masih ngileran gak masalah. Somben arep bodo besar panggah larang regina. Jenengan purun oleh mantu lowemu gawedhi. Ngileran pisan. Purun kadek gak tahu mantuk nyanding jembatan. Lah kuwi menungso ki ora peh gedine. Gedine gak godak apa-apa meneh ngileran, ngangoh-ngangoh. Purun jenengan ngepek mantu kira-kira. Mila saking menika anak-anake awake dhewe ben dadi anak sing saleh salihah kelak ibarat kaya dene keris. Ayo ditirakati diriyadhi yo diragati. Mergo ten napa Nganjuk niki badhaten perubahan luar biasa. Sing winginane mungkin teng Nganjuk gak patek akeh pabrik. Niki lho Nganjuk mau berubah jadi daerah industri. Durung mangke nek bandara teng kidule Nganjuk ki dadi. Anake awake dhewe nek bandara kidule Nganjuk mangke dadi sing tenggone Kediri. Nyuwun sewu, tidak menutup kemungkinan akeh turis ya sing kira-kira dolan mriki barang kira-kira. Lah nek dolan rene terus anake awake dhewe keimanane iki gak dibekali awet cilik nyuwun sewu, kira-kira imane luntur apa gak kira-kira. Nah, ki zamane wis akhir. Zaman wis akhir ya ngoten niku. Zaman wis akhir, zaman wis akhir bumine goyang. Akale jungkir negarane goncang. Goncang gak karu-karuan. Diunggah nih. Zaman wis akhir akeh maksiat. Atine peteng uripe nekat. Zaman wis akhir imane luntur. Atine peteng uripe ngawur. Naudzubillahi min dzalik. Ben gak luntur imane, ben gak ngawur uripe. Ayo putra putri nek gak sempat disempat-sempatne dititipne tenggone TPA tenggone Madin. Syukur dateng Madin mriki. Hikmah. Allahumma amin. Ingkang terakhir. Ingkang terakhir. Yuga kula panjenengan sami besok ben dadi anak saleh sing salihah. Syarate wau kula aturaken wonten 3. 1 awake kudu cedhek Gusti Allah. Nomor 2 kudu gelem tirakat riyadhah riyalat. Sing nomor 3 awake dhewe aja sampai ninggal zikir, ninggal
suluk. Suluke ngambah menuju Allah. Cara siirane Gus Dur, zikir lan suluk ojo nganti lali. Ayo seire sholawate Gus Dur dionekne bareng-bareng ben barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sani wa tarajik atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya diwal karomi kelawan Allah ya kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rino lan wengi sing nomor kali ditirakati diriyadhi nomor 3 zikir lan suluk jangan tilali zikir lan suluk jangan tilali. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiga niki sing saged kula aturaken konsep resep nek kepengin duwe anak sing soleh solihah. Sampun nggih. Kula wau diwejang kalih panjenenganipun yang terhormat Pak Lurah dibisiki mangke gak pareng matur dangu. Kula pun matur jenengan, pun nek rada kesuwen tak kon maringi tondo napa wau? Wayahe. Tak rungokne kaya ora muni-muni. Wayahe nggih. Kok dereng iki lho. Nyuwun sewu, mohon izin Pak Lurah, kula tambani 5 menit nggih. Pareng Pak Lurah. Alhamdulillah, ya wis. Mene bar 5 menit sareng muni wayahe ngoten nggih. Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. 5 menit wis. Kula mengki kualat niki mangke. Para rawuh, para sedherek sedaya, anak niki nek apik jenenge anak sing saleh. Anak sing gak apik niku jenenge anak toleh. Tolah. Anak sing tolah toleh niki rena-rena. Enek sing nyuwun sewu, anak sing tolah toleh ki nyuwun sewu dadi fitnahe wong tuane. Fitnah ki nyuwun sewu, fitnah niku ya ora nglakoni, gak nandangi, gak nyapa-nyapa tapi kecangking elek niku jenenge fitnah. Enten mboten anak sing dadekne fitnahe wong tuwa? Kathah. Wong tuane apik, wong tuane sae, ndelalah anake masyaallah gak karu-karuan biasane, gak karu-karuan belingi. Numpak motor ya sak geleme. Polane ya gak ukuran. Nyusahne tiang kampung. Ngene wong kampung mesti nyandak wong tuane. Ke anake sapa ke? Nggih napa mboten? Ke putrane sapa ke? Wingku nek
belinge kenemenen nyandake munine gak anak gak putra tapi napa delendeng. Masya Allah, kene kaya padha kali nggen kula ke delendenge sapa ke niki lho anak sing dadekne fitnah. Wong tuane gak nyapa-nyapa kecandak, anake beling nyuwun sewu gara-gara urusan karo Pak Lurah wong tuane malih ditimbali karo Pak Lurah. Niki namine anak sing dadi fitnah. Muga-muga bocah-bocah sing teng TPA, teng Madin, dititipne teng mriki, besok kelak kemudian gak dadi anak sing dadi fitnah. Allahumma amin. Sing nomor kalih enek anak gak dadi fitnah tapi dadi musuh karo wong tuwa. Nek jek cilik wah gak dadi musuh. Tapi nek baru umur 17 tahun, akeh anak dadi musuhe wong tuwa. Lah piye? Masya Allah, cilik ditimang-timang, diyun-yun, iyun iyun, iyun badan, sing diiyun susahe ati, badan siji menawa mati wonten donya kathahe dosa. Diyun-yun dituruk-turukne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Diiyun-iyun ditimang-timang. Bareng wis rada gedhe kadang-kadang dadi musuhe wong tuwane. Karo wong tuwa wani njaluk apa-apa deksak nyet. Wong tuwane budal makarya, anake jek budal ngorok. Digugah ngamuk. Enten apa mboten ngoten niku? Kathah. Mriki ya enten tibake. Padha kalih nggen kula. Berarti nyuwun sewu Pak Nur, nggen kula niku kira-kira ya ketularan kok kene Pak Nur paling. Pemriki ketularan nggen kula kira-kira. Ya Allah. Anak sing dadi musuh saiki akeh. Njaluk apa-apa deksak nyet. Njaluk apa-apa ndang kudu. Nek gak dituruti ngamuk. Nek gak dituruti nesu. Masya Allah, karo wong tua nih koyo musuh. Mila saking menika insya Allah nek anak niki soleh gak bakal dadi musuh, gak bakal dadi fitnah koyo ngeten niki. Allahumma amin. 5 menit sih. Alhamdulillah. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Muga-muga mawon sekedhik niki wonten guna manfaat paedahipun. Ngapunten ingkang kuwathah. Namung ngaten anggen kula saged matur mugi-mugi desane mriki ndang muga-muga kali Gusti Allah diparingi kanugrahan, ora diparingi terus wedi, terus awake dhewe muga-muga diparingi slamet wilujeng. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun ngapunten, matur suwun sanget. Akhirul kalam, wassalamualaikum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatihatil mu'azzamah wa sab'il masani an taftaha lana bikulli khair wa an tatafaddala alaina bikulli khair wa an taj'alana min ahli khair wa an tu'amila
muamalataka li ahlil khair wa an tahfadhna fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahbabina wa ashabina wa jam'iyatina jam'iyah jamaah keluarga besar TPA Soho Madin Al Hikmah Gerbong Dembangan Tanjung Anom mingkuli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dhoir innaka waliyum bikulli khair wa mutafaddilum bikulli khair wa mu'tin likulli khair birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mauidhah hasanah, semoga kita semua dapat mengambil hikmahnya dan mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Dari kami pribadi mulai awal hingga akhir apabila ada kesalahan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, billahi taufik walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.